Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh paling belakang maju. Maju. Dibaca. Nggih. Nyatet ya. Kok dirum nyatet ya. Masih sana nih ya, Jojo. Ini. Kitabud Dhoharati. Sing pundi niki mawon lho al mutahhiru ma'un wa turabu. Bismillahirrahmanirrahim. Al mutahhiru. Ini uang diwe ini, Sambiroto. Asal sekolah dari mana? Sanea ya MM ya. Kem lebu cuman berapa kali? Wis tahu masuk berapa kali? Mengikuti pelajaran. Mohon bingkiro. Lingane sakit apa? Panas ya orang lebu. Kayak gini. Tunggu paling depan, maju paling belakang. Nggih. Halo. Tuh kelambi biru, maju. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Thaharati. Dabiun pada bulan lan perkara kang kanggo nyama ya ya pada bulan perkara kanggo nyama pada lulun lan mani arah sedih
Dulu, kok dulu gini, rata melebu ya. Kuwi sapa kowe iki? Muhammad Mulisol Candi. Candi ya. Lurojo. No lungo ini sanding Andrei kene Andrei ya. No sikir Andrei. Oh jang luang iki. Eh. Iku kan luang itu. Kau. Kue kau malah nolah. Ya gini mas. Al-ma'ul mudahiru ma yusamma ma'an bila qayyidin. Kau terusih. Al-ma'ul mudahiru. Tak kepetak dia semua. Candi weh lah. Candi weh. Jangan buru sama orang luang. Cina siapa? Muhammad? Faridul? Andri. Loh kita buku ini weh saya kosong. Belum orang nandandai Muhammad. Alah. Jadi ini sekolah ada orang lah. Jadi mana? Jane ngene aja niki tapi ora ana buktine iku ya dibuktekno temenanan benda iki catatane komplit nggo iki sing ana balon-balone iki ajuen lho. Al-ma'ul mudahiru ma yusamma ma'an bila qayyidin. Saya dulu. Saya janti. Pondok. Orang cak pondok. Pondok ke? Pondok. Ini. Orang sama pondok. Dalamnya tekan dia. Saya sana wandi, belungan. Sana wandi. Oh, kalau anu sirahan. Allah ya Rabbi. Ya lagi diculek sithik. Jenenge sapa? Izai. Ndile. Ora jenenge lah. Bapakmu sapa? Nyatet ya, tenang. Nah, catatan isaran duwe itu tidak ada harapan bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul wudu'i. Benar? Babul wudhu'i utawi kiku bab ing dalem nerangake wudhu. Babul wudhu'i utawi kiku bab ing dalem nerangake wudhu. Lha iku jauh ya. Iki jauh. Kowe lagi mlebu iki. Boten-boten lagi iki ono kok boten. Diapa mlebu? Kowe ketemu aku lagi ya. Bon?
dua kali, tiga kali iki. Apa dua kali ini? Kowe duwe catatan apa kowe? Eh? Komplit. Lumayan, lumayan, takoki komplit to, lumayan. Jawaban ke orang mutobek. Babul wudhu iku dawuh iki ku bab ing dalem nerangake wudhu. Wa utawi wudhu. Wa utawi wudhu. Fardun iku hukume fardu. Fardun iku hukume wajib. Wa utawi wudhu fardun iku hukume wajib. Wudhu wajib alal muhdisi ing atase wong kang nanggung hadas. Alal muhdisi ing atase wong kang nanggung hadas. Wa utai wudhu fardun iku hukume wajib. Wajib ngono wudhu alal muhdisi ing atase wong kang nanggung hadas. Wudhu iku hukume wajib kanggone wong kang nanggung hadas. Wong sing nanggung hadas wajib wudhu itu kapan? Wong sing hadas wajib wudhu iku nalikane wong sing hadas mau arep nglakoni salat. Ya, lan nek wong sing hadas arep menek klopo ya ora ana wajib wudhu menek klopo kok wudhu. Tidak. Nggih. Wong sing nanggung hadas arep sekolah iku sunnah wudhu. Wong sing nanggung hadas arep salat iku wajib wudhu. Jadi wudhu iku ana sing hukume fardu, ana wudhu sing hukume sunnah. Dendri, kowe iku lha apa kowe iku? Kene ngarep. Wong ora ndek pulpen, kok mendhet pulpen. Pulpene sapa iku? Wa utawi wudhu fardun iku hukume wajib alal muhdizi ing ngatasi wong kang nanggung hadas. Jadi wudhu iku hukume wajib. Wajib iku fardu iku wajib. Ya. Wudhu hukume fardu wajib alal muhdizi ing ngatasi wong kang nanggung hadas. Wong sing nanggung hadas wajib wudhu nalikane arep nglakoni salat. Wa sunnatun lan hukumi sunnah huwa fardun wa huwa sunnatun. Dan ini yang kedua, iku wudhu ana sing hukumi sunnah. Iki ispiral, iki siji apa loro iki? Iki satu. Wa sunnatun lan wudhu hukumi sunnah. Ada wudhu sing hukumi fardu, wudhu sing hukumi wajib, ana wudhu sing hukumi sunnah. Wudhu sing hukumi sunnah, litajdidin. Wa sunnatun lan wudhu hukumi sunnah, litajdidin krono. Nganyar-nganyarake wudu ba'da sholatin ing dalem sabadane sholat. Wa sunnatun lan wudhu hukumi sunnah. Ana wudhu hukumi sunnah. Litajudidin kedue wong kang nganyar-nganyarake ba'da sholatin sa'badani sholat. Ya. Pertama wudhu niku hukumi wajib. Wajib niku fardu wa huwa fardun. Ya.
Loh, wudu hukume fardu, wudu hukume wajib. Iku kanggone wong sing nanggung hadas arep nglakoni salat. Sing nomor loro, wudu iku ana hukume sunnah. Wa sunnatun lan ana wudu hukume sunnah. Siapa yang disunahkan melaksanakan wudu litajdidin kedue wong kang anyar-anyarake wudu ba'da salatin sak badane nglakoni salat. Loh, wudu sing dihukumi sunnah iku lho didengarkan, diperhatikan, dieling-eling. Ya, wudu sing hukumi sunnah iku wudune sapa? Wudune wong sing anyar-anyarake wudu sak badane nglakoni salat. Ana wong bar wudu, iku wong sing bar wudu nglakoni salat, besalat fardu, kaya salat duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Utawa sholat-sholat sunat, ana uang bareng lakoni sholat, baik sholat fardu utawa sholat sunat, ya, bareng lakoni sholat iku lho, uang bareng lakoni sholat kok wudu, niku wudu ne di arani tajadud, nganyar-nganyarake wudu. Uang lakoni sholat iku lho, uang sing lakoni sholat, urung batal wudu ne. Nggih, bar nglakoni salat urung batal wudhu, nek kok dadak mengambil air wudhu lagi. Lho, wudhu sak badane nglakoni salat iku hukume sunat. Ya, iku sing diarani litajdidin. Ya, litajdidin krana nganyar-nganyarake wudhu. Nganyar-nganyarake wudhu ba'da salatin ing dalam sak badane salat. Berarti bisa disimpulkan bahwa wudu itu ada dua macam. Nggih, wudu iku ana rong wer. Ada dua macam. Wudu sing hukume ya, ana wudu sing hukume fardu, ana wudu sing hukume wajib, ya, ana wudu sing hukume sun. Sunat. Ya. Loh, wudu sing hukume wajib utawa fardu iku wudune sapa? Wudu sing hukume fardu utawa wajib iku wudune wong sing nanggung hadas nalikane arep nglakoni salat. Lah wudu sing hukume sunnah. Wudu sing hukume sunat iku wudune wong sing nganyar-nganyarake wudu sak badane nglakoni salat. Nganyar-nganyarake wudu sak badane nglakoni so iku wudu dihukumi sunnah ya wa sunnatun litajdidin ba'da salatin wa ghuslin wa ba'da ghuslin litajdidin ba'da salatin wa ghuslin wa ba'da ghuslin ya. Wudu sing hukume sunat yang kedua iku wudune wong sing nggih wudune wong sing lakoni wudu sak badane adus ana wong bar adus jinabat wong wadon mampet mari sangka mene iku wong wadon sing bar haid bar men lalu mandi jinabat. Lho, bar adus jinabat kok wudu? Wudu sak badane adus niku hukume sun. Upama ora usah wudu nglakoni salat, iku salate wis sah. Mergo wong sing suci hadas gedhe ni iku dihukumi juga suci hadas cilik. Hadas cilik. Ora ada sing muni le. Sasemene kene kok. Orang lega hati. Wong sing bar adus gede, bar adus cina. Bet, iku dihukumi dadi suci hadas gede. Ini dihukumi suci cina bete. Kejaba dihukumi suci cina bete. Wong sing bar adus gede, adus cina bet iku. Mesti juga dihukumi suci hadas cili. Begitu.
paham. Ala wong ngene ora paham, ya mesti pahami. Ya. Ora saya takoki mesti paham. Eh. Kang luwan ya paham. Kang durungmu ya paham. Ya. Nek catayu wetan yo ndre paham. Ya yes, muga-muga paham kabeh. Senajan sing juwe gidhek ya. Sudah juwe gidhek ora duwe swara. Barang nerusno hada cili, lho ngene kok emah yo piye? Bantu ngene iku nyenengno atine gurunem. Nggih. Lho mbok menawa sebab e kowe nyenengno atine gurumu, aku iki gurumu ta ora le. Boten bawane ora yo wis ah. Ya. Lho sebab kowe nyenengno atine gurumu, ya termasuk saya insyaallah, ya. Itu lho mbok menawa dadekno gampange kamu belajar. Bermenapun mendapatkan ilmu yang bermanfaat, itu mungkin sekali. Nah, kue tahu ngaji taklimal muta'alim menolok. Yeh, ono santri, ono murid, kok nyenengno atine gurune. Ya, itu sing nyenengno atine gurune, itu mungkin sekali akan menjadikan kefutuh buka nalar atine. Dadi no cerdas, nopo akal. Agale muga-muga amin. Amin. Muni amin. Ya, lamuni amin ya muga-muga ae. Ya. Wa ghuslin wajibin. Wa ba'da ghuslin wajibin. Adus wudu hukume sunat mana yaiku wudu ing dalem sak badane adus wa. Wa inda iradatil junubi aqlan. Wudhu hukumi sun. Wudhu sing hukumi sunat iku akeh macem-macem nih. Ya. Yang ketiga, wudhu hukumi sunat maneh. Wa inda iradatil junubi aklan. Wa inda iradatil junubi lan nalikane ngarepake. Wa inda iradatil junubi lan ing dalem. Nalikane ngarepake. Sapa wong kang junub wa inda iradatil junubi lan ing dalem nalikane inda niku manane ing dalem nalikane ya iradah iku ngarepake al junubi sapa wong kang nanggung hadas gedhe nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hadas gedhe aklan ing mangan, mangane kok ora gelem muni lah. Eh, aklan ing mangan, mbok makan pagi jengene sarapan, nggih, mbok makan sore-sore sing jengene minduk, nggih. Lho niku lho mangan niku mbok sing dipangan iku telo, mbok sing dipangan iku liyane telo, mangan. Lho, ana wong nanggung hadas gedhe, nggih, wong nanggung hadas gedhe. Mbah napa bar ngimpi sarana ngetokake mani sperma mbah wong wadon ing dalem tengah-tengahe napa haid lho niku kok arep mangan iku wong wadon sing tengah-tengahe mengeluarkan darah haid nggih calanan jauh jiu sapa jauh apa jiu ya oh Johan. Aku nak undang apa? Jeo. Lho kaya jengene bintang film Jeo. Kari-kari rupane cendhi. Ya ora apa-apa, cendhi iku ya ora. Ya. Ora cacat itu tidak. Nggih. Aja cendhike, aja cilike, cerdase ya jo. Ya jo-joan. Nggih. Wa inda iradatil junubi aklan nalikane ngarepake sapa kang nanggung hadas gedhe aklan ing mangan dadi ana wong wadon tengah-tengahe mengeluarkan darah haid ya arep mangan iku wong sing haid arep mangan iku disunatake wudhu ndi nggih ana wong bengi-bengi ndek bengi ngimpi nggih ngimpi roh sapi lanang wedok gelutan apa ini. Lho kok dadak
mimpi metu mani ngetokno mani jauh ngetokno mani ya iku arep sarapan durung adus niku jauh niku disunatake wudhu dhisik nggih wong sing nanggung hadas gedhe ya mau makan wong sing nanggung hadas gedhe durung adus ya berarti awake niku dihukumi junub wong sing junub nalikane arep makan sebelum makan niku disunatake wudhu dhisik wa inda iradatil junubi aklan ing mangan au nauman utawa apa manane kok lali kabeh iki pelajaran sanawi piye cah nauman utawa nalikane ngarepake nauman turu senengane turu cah turu tidur ya wong sing nanggung hadas gedhe arep turu niku kesenatan napa wudu terlebih dahulu nggih padon head tengah-tengah head turu lho niku lho arep turu niku wong sing nanggung hadas gedhe niku disunatake wudu yang kelima kalinya au nauman au wadu'an awadan utawa nalikane ngarepake wati wong sing nanggung hadas gedhe arep ngarepake wati iki mesti urung ana sing ngerti iki kok aku muni ngene iki awadan utawa wong sing nanggung hadas gedhe ngarepake wa inda iradatil junubi aklan au nauman awat an utawa nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hadas gedhe wat an ing wati ngerti paham wat an ing wati awat an utawa nalikane ngarepake wati awil mudi zinauman awat an utawa nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hadas gedhe wat an ing wati iki ana sing takon ta ora gak ana ya wis ngerti ya wis ngerti paling sifat tok liyane gak ngerti ya liyane sifat ana sing ngerti gak ana sifat ngerti wis sing pengen ngerti takok sifat ya Pak siap awil mudizi utawa nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hadas cilik awil mudizi utawa nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hadas cilik nah disebut muhdis di sini niku hadasan asghara nah junub iku hadas gede ya yang cara mensucikannya dengan mandi niku sing junub ya nah muhdis niku hadas cilik niku cara menghilangkan mensucikannya dengan berwudu niku muhdis awil muhdis utawa nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hadas cilik nauman ing turu wa inda godobi ana wong nanggung hadas cilik bar nguyuh bar ngising wis cewek ning urung wudu lho niku nalikane arep turu niku wong sing nanggung hadas cilik niku disunatake wudu wa inda godobin lan nalikane muring-muring wa inda godobin lan nalikane muring ngerti nggih muring-muring nggih candiso ngerti muring-muring wa inda godobin lan nalikane muringmu muring-muring ku nesu muring-muring niku kamu lho wong sing nalikane muring-muring wong sing nalikane nesu niku tengah-tengah muring-muring
supaya muring-muringe niku berkesudahan, tidak napa nggih berkelanjutan. Niku ambil air wudu, itu insya Allah muring-muringe iku akan hilang. Nggih. Wa inda ghadabin lan nalikane muring-muring. Bagi batin lan ing dalem nalikane ngrasani. Apa ngrasani? Rasani niku critakno keeleane. Nggih, critakno keeleane, critakno cacate, critakno rahasiane orang lain. Itu hibah jengene. Ya. Wong sing dicerita-critakno niku lho, manakala mendengar begitu gak seneng. Ya niku namane wi. Lah hibah. Lah sing critakno kaapiane, jiwane bocah barek, pinter, sregep, wane. Lho niku ora hibah iku. Ha. Jiwo niku dikandakno ngene iku ora guyu-guyu. Wah iya, jan aku ora ana tunggale. Ya, sak Ndororjo pecinan ya anjen aku ntok iki ora ana liyane. Kandhani yo. Bagi batin lan nalika ning ngrasani. Ya, wa mazimayyidin lan nalika bar demek mayit. Ya, mbok demek, mbok gendong. Nggih, wa mazimayyidin. Wa mazimayyidin lan ing dalem narikane demek mayit. Yang terakhir, wudu sing dihukumi sunnah. Sunnah melaksanakan wudu, yaitu manakala ada orang habis nyenggol demek nanggone mai. Mai. Mayit itu apa lah? Wong mati. Orang yang sudah tidak bernyawa lagi, niku mayit. Mbah lanang, mbah wedok. Niku wong sing ben demek nyenggol wong mati, mbah iku wong lanang, padha lanange wedok, padha wedok e lanang nanggone mayit wedok sing napa nggih sanak familine upamane iku disunatake wudu. Nak cuma nyenggol demek niku sunat wudu, nak ngedusi melu nggih bantu ngedusi mayit mbah mangku mbah ngosoki. Lho niku lho wong sing napa nggih bergabung dengan memandikan mayit niku disunatake adus. Ya. Ba masih mayitin lan ing dalem nalikan ing gepok mayit, demek mayit, nyenggol mayit iku disunatake wudu. Wali gue rihalan krono liyane mangkono mangkono perkoro kang wus ditutur. Wali gue rihalan krono liyane mangkono mangkono perkoro kang wus ditutur. Wa furudu an-niyatu. Wes dhisik iki engko sambung nek. Ya, dikenten kowe maju co. Bukune digawa jo maju jo. Engko nak berjo ngurine jo. Babul wudu'i dibaca. Ya jo. Babul wudu'i. Dua. Dua utawi. Fardun. Ego. Ego hukumnya fardu wajib. Alam
Halal. Halal. Loh, biasanya tulisanmu kok apik lecu. Loh. Tidak tulisanmu dewa yuk. Langge. Halal muhdisi. Halal muhdisi. Ingatasi wong kang ganggu. Halal muhdisi. Halal muhdisi. Ingatasi wong kang. Es balik, balik, balik. Gurine, gurine. Nggih, babul wudhu'i mawon. Huwa. Huwa, huwa. Nggih. Fardun. Huwa utai wudhu fardun. Dia malah takon, nggih lah. Fardun. Kue janji. Eh? Jeneng sapa? Muhammad Abdul Rozak. Wa utawi wudu fardun iku hukume wajib. Fardun. Halal muhdizi. Halal muhdizi. Wong kang. Wong kang nanggung. Diulangi, huwa fardun alal muhdisi. Fardun? Ya, ditulisnya, ditulis. Fardun iku hukume wajib. Sunnatun. Bagus li wajibin. Dila. Dari kene kok. Kok mbok putus ngono tok iki piye karepmu piye? Ojo ngono aja rojak. Balik aja dipenuhi, dikompleti. Halo. Maju. Nggih kuwe. Ya, kuwi aja muni urung dimanani, wis komplit tak ulang dan tak ulang bolak-balik. Wes diwaca, diwaca. Eh, kene madhep rono. Bismillahirrahmanirrahim. Habul wudhu'i. Ing dalem nerangake. Alah. Habul wudhu'i utawi iki kubab ing dalem nerangake wudhu. Habul ditulis lah, ditulis lah. Nak orang nak kurang ya dilengkapi ya. Wa guslin wajibin lagi ne kok durung durung ditulis ya ditulis lagi ya. Bagus lan wajibin lan ing dalem sak badane adus
Wajib. Inda iradatil junubi inda iradatil junubi ing dalem nalikane ngarepake sapa wong kang nanggung hajat gedhe. Diulang, wa inda iradatil junubi lan wong kang aglan au nauman utawa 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 nepake nalikane awatan utawa utawa nalikane ngarepake awil wes kau sewetan diwi ngarep yuk. Ini lho, maju lho. Kesunatun lita jedidi. Di. Wa fardun alal muftisi sunnatun li tajdidi sunnatun apa? Rana kita jadidin krono nganyar-nganyarake wudhu ba'da sholatin inda iradatil junubi nga aklan utawa awadan awad'an turu, kok turu terus lah weh kesapa, candi Bromo binti Bapak Said itu siapa? Anglu ini, ibumu siapa aja nih, lali aku garis berarti ya. Lagi sana yang di Allah ora tetae ora. Gue anak yang keberapa gue anak yang terakhir. Mau si cinta lu? Lima. Gue bareng.
Bapakmu kerjanya apa? Ya bisa. Eh, tunggu, sinau. Terakhir ini, Pak. Halo. Bukunya dibuka. Disemak. Dicocokno. Sing salah dicorek diganti. Bismillahirrahmanirrahim. Babul wudu'i. Yo, yo, yo. Bagus liwajibin. Bagus liwajibin lan ing dalem sak badane adus. Sak badane. Au nauman. Wat'an. Ing. Apa? Mati. Apa? Bagi ba. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fafuruduhu an-niyatu. Ini jam berapa ya? Jam 10? Gembira. Kurang? Kurang sak menit? Mula kok. Cepet men lah kok kurang sak menit. Cu, kurang pira? Kurang pira? Lu kurang apa pas apa luweh? Bismillahirrahmanirrahim. Fafuruduhu utawi piro-piro fardune wudhu. Ditulis komplit. Kok dah berlama nulis. Kok maca ra kodak awas. Fafuruduhu utawi piro-piro fardune wudhu. Fardune wudhu iku yang dimaksud kitabe ora kitab iku wale. Kitab itu salah, orang itu kitab. Itu kitab sanawi, itu buku ini. Yo. Itu landri, itu lah menawa. Bener, menawa. Bener Pak Sipai. Ye. Itu kitab yang kaya andri. Furudu, tapi piro-piro verdune wudu. Perdune wudu kalau di sana di MI itu disebutkan piro-piro rukune wudu. Perdune wudu rukune wudu itu sama. Ya. Begitu juga piro-piro rukune sholat. Di sini nanti kita busolah iku le basakno niku wa furudu ya. Utawi piro-piro perdune sholat. Nek nak kono-kono niku arkanuha.
piro-piro rukuni sholat. Nah ini nakenele memberikan keterangan, penjelasan kepada kalian, iku piro-piro verduni sholat. Wafurudu tai piro-piro verduni wudu. Verduni wudu, ya, rukuni wudu itu sama. Lah terus piro, rukuni wudu biyen iku diterangno aki ono. Ya, rapahan. Rukuni wudu no piro. Dungene wa mugan ali ayu piye lah asale lah. Rukune wudu ana. Eh? Piro? 6 ngono dibaleni ngono ragu-ragu malah ora muni. Ya, eh? Rukune wudu iku ana 6 fardune wudu agiye ana 6 wong fardune karo rukune itu sama di dalam wudu. Wafurudu tai piro-piro perdune wudu niyatu suwiji iku niat. Kowe ngerti niate wudu piye niate wudu iki sing nganggo masker hitam iki sapa? Iki candhe reja iki. Eh biro to? Eh wis biro to lah. Piye niate wudu? Wah pinter. Niku niate wudu nawaitul wudu. Tul wudu ahli rafil hadatsil asghari fardhol lillahi ta'ala. Wa furuduhu tai piro-piro fardune wudu, piro-piro fardune wudu wong pancen tidak hanya 1-2 bahkan fardune wudu iku ana 6. Mulane piro-piro fardune wudu anniyatu suci kuniyat kaya mau nawaitu nawaitul wudu wa ghuslul wajhi bagus diharokati bagus ghuslul ora ghuslul salah ghuslul wajhi ghuslul wajhi lan basuh rai le kowe buku mundi kan iku ora ndi pulpen ndi ana sini ta rai. Orang ana di gua tu gua. Ana. Ayo ana di gua nulis ah kok. Orang dia cetan. Alah jeneman kok dikeplak nyendai. Aku cek kuwereng kaya di mben tak peplak iwe. Aku saiki ora patah kok. Ya. Aku cek kuwereng kaya mben tak peplak iwe ya anggere sing ora. Wa furudu tai piro-piro fardune wudu aniyat suci ku niat. Wa ghuslul wajhi. Wa ghuslul wajhi lan basuh rai. Ghuslun iku basuh. Nah ghuslun iku maknane adus. Nah diwaca dhammah niku maknane mandi. Kalau dibaca fathah ghus ya niku maknane basuh. Baghuslul wajhi lan basuh rai sing nomor loro fardune wudu niku basuh rai ya yo raine wong sing wudu niku ya wong kowe wudu sing mbok basuhi kok raine tanggamu yo ora wong sing wudu iku kuwi kok ya sing dibasuh yo raine dewi-dewi wong sing wudu niku baghuslul wajhi rai niku dari atas ke bawah min mana biti sya'ri roksi niki awet saking panggonan tukule rambut sira. Jadi rambut sira niki dimulai dari mana ini tumbuh niku dure mengisori tekan janggut ya dari kanan ke kiri ya pentile kuping tengen tekan pentile kuping iki sak jerone iku cek rupor rambut, cek rupa kulit, cek rupa balung, kabeh niku nalikane wudu harus diratani dengan basuhane air wudu. Nggih, nah gone batese rai min mana biti syari ra'si ya, sing paling dhuwur panggonane raine ya, iku saking batas panggonane tuk-tuk kulit rambut sirah. Mengisar tekan janggut kene dari kanan
kok pendile kuping kanan tekan kiwa, tekan pendile kuping kiwa, niku rupa rambut mbah niku alis, mbah niku brengos, mbah lupa ati-ati. Niki kabeh niku sing nanggone jero ne batas rai, niku nalikane wudu harus di harus dibasuh dengan air wudu. Nah ora diratani le basuh ya, Cuk. Iku wudune gak sah. Nggih. Ana wong niku lho, ngarepe kupinge niki ana ati-atine. Jadi rambut yang tumbuh, nggih, rambut sing tukul sak ngarepe kuping niku jenenge ati a. Mbah wong lanang, mbah wong wadon wudu, ati-atine rambut sing tumbuh di depan telinga iku kok ora dibasuh, kok malah diselakno, disempetno dhuwure kuping. Wong wadon-wadon pamane nggih, wudu kok ora diodol mengisor, ora dikatut dibasuhi, niku wudune tidak sah. Mergo ati-atine niku termasuk niku perkara sing kudu dibasuh nalikane wudu. Niku kudu ngerti. Cah wedok ya kudu ngerti, cah lanang ya kudu ngerti. Mergo cah lanang kaya Jo iku sumben nduwe bojone iku kudu napa gatekno wudune bojone. Hah? Nek bojone wudune gak salah, kok gak salah, kleru salah. Hah? Niku salate ra sah. Nek salate ra sah sing tanggung jawab Jo, mergo ra nuturi, ra muru enak nggone ngibadahi bojo. Lho nek bojone niku padha kelas ngene iki kepenak. Nggih. Cak MM entuk bojo MM. MH ape iki? Ape. Ya. Wah, berarti kon golek pacar MM ta. Ya tidak juga, tidak juga. Ning upama kowe pacaran mulai sekarang ya boleh-boleh saja. Ning kudu ana batas-batasane. Nggih. Pacaran aja ah, pacaran ah. Wa furudu an niyatu wa ghuslul wajhi. Ya, niku batas sirahi, niku awet songko panggonan tukule rambut sirah tumeka maring ilal zakni tumeka maring janggut. Ya, dari kanan ke kiri. Ya, niku songko pendile kuping kanan sampai dengan kuping pendile kuping kiri. Niku batas-batas sirahi sing kudu dibasuhi nalikane wudu. Niku cek rupa kulit, niku cek rupa. Wes-wes aja blonga-blonga jam matek di dengak-dengak terus ya jajek ae. Ya ini kok jam 1 ya ora ana. Wes. Sinau. Mboten ana? Kowe iku aku muni sinau ya. Muni mboten. Apa? Jurnal. Penting. Darah penting ora usah dilakoni kok. Yang penting itu sinau, nyatet. Itu yang dilakukan. Jadi saya orang lebih semuanya kayak ini. Yes. Niat sekolah, aku bosan sekolah. Apa itu kebelet kawin? Yes. Siji loro telu papat limo. Limo. Wedok telu lanang loro. Wah, ini udah nanti sepasang-sepasang. Yes. Paling pasti tuh loh gini. Eh? Ya kondo lah, kok kandangmu sing arang-arang masuk ke kandang lo. Thank you.
Masuk. Kita enggak wes langsung. Bon, pardon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan wazan sulas mujarad yang ke-6, yang terakhir. Wih. Urungan. Wih, Raisa. Ora. Tot. Aja. Ayo aja usek ya. Ya.